Mungguan sembah lireng ngulon kapara risang amur bengrat sahanan ingkang mrengkanan siheng tasih maweh buka kang sabegung masring telahan yang kanan mamuju hengwang sing astina maha Prabu Duryudana luharining sun Warakutara Tara den kapareng alun ngandika pagawe pranta wilahe ngawing nam astu Purama Sidhem aum awik nam astu silat mringgiwang jagat karana sirang tandha kawisisian ing bisana sono sinawung langning pila pesta maksih lestantun lambahing Buddha jinandur tutur katela tulut-tulat mringrading maradya winursita ngupama paring mingskara karadodaya tumbiying jaman purwa mangya tekap asananing gupita tamburu rengging pralambang matumpa-tumpa marama panggunggung sang murwengata sekebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik nututing basa dongeng kuna ngemusrasa yen linarasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani nirjalma ngila kaca jarweh usrinakung ing carita becik wis gumelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang kartika wis kinurba kedrating kawasa sahari ratri angin tribawana purwa teking duksina gilir gumandi teman David petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad
tetung lan tangkar tumangkar kaya isine rambun kaya Jawa pating krebyah dadi padhange kutu-kutu walang atoga buron wana myang buron toya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan sinaring Sanghyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat munggo ing jagat pitantuk mungup-mungup munggo ing kalingan wukir abang mrengangah lamun kaiksyaya dilat-dilata bumi saya dangu sumurup Sanghyang Arka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kaperbawan sinaring Sanghyang Basanta tanam tuwa katon ijo royo-royo mangku kuning kang biru moyo-moyo pucuking gunung Kinemulan Kendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanata wis dangu suleng kawula tasih dene lar sangupaya buka karep tegal sawahe angluhur silur tatanan pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembakan somor wangi Sanghyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat durung inggih kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut ijo rebut kekuwung parandene datan wonten ingkang amadani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala nuninggi garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinega krana negara ing Astina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cakring pewisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir Antarsasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa royo-yoyo kang kitri rowe-rowe ning klapa bumi subur masiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjangan nang rangsang langit lenggak lenggok lambai tuwin mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara-para playune tinampi wadhuk pinentung bentung kinarya anggilyan sawah nyang pategalaning Narakesma mokal panguling tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah ingkang sela sedaya tinanduran kang murakabi pandyeptari Sri Anggelar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangkup Pratiwi pategalan rengga Palawijeng kang ngrembuyuk godhongane ambyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala kebantung sadya tan kunci jinawi tukulan kang paweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun yang ngaglari mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo pinanjing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cudi samya sayek seka kapti akar luhuring nusa bangsa duwen negari Ngastina wono ngimbangi gunung anggung riksa meneh lestari runtung purun rah merah sadya dadi urek-urekaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samet ing sesanggeman seben tebih saking tindak sansaya sinansaya padha winada ananging umat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan dadi jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa mbabar karya kenging binasake negari Ngastina ya ing Kuru Janggala nalika semana lagi manjik marang jaman kencana panjang munjung pasir pamukir Jinawi gemari pakarta-tata Turaharja dasar negara kang gedhe abore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wahu ingkang asta pusaraning adil praja negari Ngastina menangira den ucapna dasa namaning Sang Nata dasa warane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jakapitana ya Sang Prabu Jayapitana ya Prabu Kurupadi ya Sang Gendari Suta ya Prabu Gandharya Nalendra gagah pideksa godheng wong Simbarajaja turut kasinungan kasekten luwih bebasan pinatah mendak Jinala menter sinumbak bengkung sinuduk putung lho datan mokal menawi negari Ngastina datan ate katempuh ing parang muka
Aning padyaning pasewakan katingal jejel riyel rapat papat pipit prasasat atupan dengkul datan poselo laber cakathing mara sebo ing jawi ambuluta kendurun tek umbul-umbul keterangan danu datan kantun binayang bayang sang yari purhapsara hapsari kampes ketikal pepahandir sagung kang samya sumewa yayah roping samudring dedaratan datan kantun biswanipun pepati negari Ngastina satring ploso jenar aning giri sang Rekyana Pati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya sang Raden Trigantalpati sinambung rawuhipun pandhita saka 5 pujangga negari Ngastina aning sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana sinambung rawuhipun Rangkanata inggih Senapati negari Ngastina Nalendra Ngawangga sang Narpati Karna Basusena ya sang Suryatmaja ya sang Suryaputra katingal pisawanipun wonten ing wingking piyambak Kadang Nata Pangeran Pati negari Ngastina aning sang Raden Kartamarma arep tidhem permanem datan ana jalmaning walang alisik datan mobat datan musik Sangya Purwalenggah para kawula negari Ngastina ingkang sami sebuaning madaning kedaton negari ing Ngastina datan wonten kenten rantu kejawi amung sabda tama pangandika nata negari Ngastina sang Nata Prabu Duryudana datu manglim cing pandika sang Gurupati ingkang dereng kababaring lisan Sritina ning pasewakan busana sutra kang maneka warna Ramdang nengkang sasongko kumanyar Mangrang mingkuri manggit tanpa sering kang omah emas-emas murut ing langit
suretinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyana nyang pancra sarwa rukma ranggeng manik nara narawata ana obro prabanya kang sumirat kenyaring teca lelewaran lerki laci siring tadit mimbo kekandha amrih tiuping maruta mando separan mangambar kungas lang katineng kang awan sapa nekang astina samantara tegal kuru narya ya kresna laku sireng prasurama
Myangkan wacanaka tulur narada kapangyata kalwi lori milu karya sang bupati sang bupati Niwang Sukma Madili Dewi ana sasmintaning sun jagat wasyaning Bathara nuwun mangke Paman Pati Arya Sengguni aja dadekake kaget penggalira Paman Pati Arya Sengguni parmane sira ingsun biji ana karsaning panira Paman Pati Arya Sengguni kamula ninggih wonten timbalane ngadhawuh nggih anak Prabu samantawis kumejut kagiat tinggalih jroning penggalipun ingkang bapa ing kepatian ing jawi sanget kuwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumiter acaruk maras nanging sareng wonten ngersa paduka anak Prabu Duryudana kawula tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu kawula nun inggih kepareng kula anambi sarta wanyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana mriki Paman Pati Arya Sengguni katibarangken sira paman sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata aragiting negari Ngastina muradhi atur kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kekarempin Paman Pati Arya Sengguni menawi paduka ndangu bab tata aragiting kaprajan tartentu sedaya tan badhe nguci wani sedaya para kawula samya saiyek saeka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ngastinapura mendhaipun para prajurit ing boten kendhat saha sata Kurawa anggenipun tansah gegladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana kawula nun inggih ingkang abdi kapatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nuwun inggih nggih ngriki Paman Pati Arya Sengguni damel bumbung penggalih kula dene menapa ingkang dados atur paduka Paman Pati Arya Sengguni boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lengajeng adika Paman Pati Arya Sengguni wonten madyaning kedhaton negari Ngastina sitinggil pinaturata negari Ngastina ing Gajahhoya Paman Pati Arya Sengguni kawula nuwun inggih sampun boten krang prayogi anggen kawula sowan namung dereng lan sasampunipun sasampunipun kula sowan wonten ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu mriki Paman Pati Arya Sengguni kula tampi dawuh sami-sami damel bumbung penggalih kula mugi tansah kaskecan lenggajeng andika kawula nuwun inggih nggih kawula nun ngestaken ing adhawuh sampun boten krang prayogi bisaman kula nggih anak Prabu Duryudana Brubadene bapa turuning saka 5 sarawujeng andika bapa Kumbayana ingkang putra ing Astina pun Duryudana ngaturaken asung pasekan para krami tuwin pambagya harja mugi tansah kunjuk marangsa jeng andika bapa turuning saka 5 Paman Kumbayana Kandang pluguduk manyar-manyar gamana kang kula kaprit kantil buntuting selikur. Kula nuwun inggih anak Prabu. Anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Sasampunipun kawula nampi timbalan paduka wonten negari Ngastina ingkang bapa ing saka 5. Bombong jroning penggalih. Dene paduka ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya harja. Sampun kula tampi karya bombong rasing balih. Mboten langkung ingkang bapa ing saka 5 ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk marang sajeng andika anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana driki bapa duru kula tampyah karo bumbung rasing begali boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggajeng andika bapa penebat duru ing saka 5 kula nak nggih sampun boten kirang kepenak
Apa dene Kakang Prabu Karna Basune ngawungku sarawuh panjenengan Kakang Prabu Karna Kakang Narwati Basuna sarawuh jengati kowe ingkang rayi pun Duryudana ngaturaken pasegan monokrami duwe nasung budya pangasta mugi tansah kunjung mreksa jengatika Kakang Prabu Karna Basune ngawungku Kakang Prabu jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nun inggih Yayi Prabu sakalangkung bombong penggalipun manahipun ingkang raka ing ngawungga dinten sakmenika. Kasung pasegan monokrami tuwin Pambagya Harja sampun kula tampi karya bombong raos sing penggalih. Mboten langkung ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugi tansah kunjuk marang kersa jengandika Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula tampi damel bombong penggalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi. Lenggah jengandika Kakang Prabu Karna Basune ngawungku Kakang Prabu kawula inggih sampun boten kirang prayogi bisaman kamula Yayi Prabu apa dene sira Dimas Kartomarma padha kanthi raja sak praptamu anggon musuhan urusan panjenengan ingsun Dimas Kartomarma nurut mriki tansah pinayung kawidadan nering sambikala sowan kula tebih saking rubeda sinuwun kepareng kula nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana wilujeng sowan kula kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana pengayomanipun ing Madyapada mrapting drahan Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana Jaya Dimas Kartomarma sira atur bekti kelawan pun Kakang ora pangestuku wae tampan ana kawula pundi antosna jimat maripe ndayana ning kasantosan latatanen barisaning Purwadya punika padha anggantung sibu aja kanthi kang padha saur manuk jeneng Senedya anem bromo sartane babarake wigatring pasewakan nurut mriki mugi paduka dawaken badhe kula canggih nggo jimat maripe ndayana kasantosan Kaka Prabu Paman Patyari Singguni kawula wonten timbalan ing adawu Bawadurna kula nek nggih Ger Menapa diri Kakang Prabu Karna Basune ngawungku wonten timbalan Yayi Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina Tadah Wadana dene kula samangke wantun amboyo ngirawuh jengandika wonten Pasewakan Agung negari Ngastina menika ingkang beneh lawan ateting ingkang sampun kawula nuwun inggih Ger sewu-sewu kalepatan kula nyowo-nyowo jimat sesembahan kula sekawit kaget penggalipun manahipun ingkang bapa ing plasa Jenar krana dinten sakmenika kedahipun boten wancinipun ambah para pasewakan teka padukani bali dhumateng Sang Hyang Paranayaka tuwin punggawa negari Ngastina kamangka panjenengan paduka ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun tumuli samangke gandeng kula sampun nyaket anggen kawula sowan marang resa jengandika anak Prabu Duryudana tumuli sakmangke kemarang kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana awi kula dherekaken manjing telenging kedaton apan sacatur netra kelawan ingkang bapa ing plasa Jenar nggih anak Prabu kula nuwun inggih nggih anak Prabu sekawit damel kejet penggalipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika ing atasipun wonten ing pertapan Sukalima kala pamrika kala wawenjang kula menika nembe istirahat awak kula menika nembe nedeng kirang fit teka padukan bali dumateng ingkang bapa ing Sukalima kula nyadong dawuh nggih kula nyadong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken Pasewakan Agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kula neknan Paman Daryo bapa durung menapa dene Kakang Prabu Karna satemenipun kula menika namung bingung nanggepi kawontenan wonten negari Ngastina. Kawonten ingkang kados pundi? Samangke kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Kula aturi ingkang tetela. Menapa wonten bab repot utawi wonten perkawis ingkang tumantu wonten perjeng negari Ngastina? Nggih, kula aturi paring dawuh. Nggih. Wonten ing mriki menika kula minangka Wrangkanata Kakang Prembandurna menika minangka pinisepuh kami tuwa wonten negari Ngastina. Tartemtu menawi wonten bot repot utawi wonten prakawis ingkang kedah dipun rembak dening sedaya nayaka praja negari Ngastina tartemtu ingkang bapa ing kematian sagah
sak biyantu marang ngersa jengandika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Paman Arya wonten timbalan Tigang Candra mriku kula raosaken negari Ngastina kedidene ketaman Pagebluk kadidene ketaman Pelak ing Jawata kathah saking para kawulinggeng esuk lara sore mati sore lara esuk kapralaya niku kathah sanget lan sedaya ingkang sami gadhahi kapitayan samriku sampun ical anggenipun sami manembah marang pangwasaning dat Kamuru Wigdat sampun boten gadhahi pakarti ingkang leres ingkang dipun tekani sanes kok papan-papan manembah nanging namung papan-papan maksiat ingkang dipun tekani dening saking para kawula Ngastina kathah ingkang kenging sesakit lara utawi sapiturutipun menika kalampah wonten negari Ngastina sampun Tigang Candra menika kula rasaken kula sampun ngrawuhaken brawana winasih 1000 sukata kinarya nambak reganing praja wonten samangke ugi gagar wigar tanantuk karya sedaya menika namung badhe kula rembak wonten madyaning pasewakan negari ing Ngastinapura menika Paman Arya Bawaduna menapa Putri Kakang Prabu Karna lan sedaya kawula ingkang sami sibuk wonten sak njabaning kedhaton negari Ngastina Paman Andra ingkang puspita rum kasilireng samirana mri sekar kadung ngas kandanyo maweraras retnaning driya nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana teka kaget penggalih kula teka paduka paring dawuh bilih negari Ngastina ketaman Pelak ing Jawata utawi ketaman Pagebluk kula nuwun sewu nggih malah kula rumaos luput kula rumaos nggadhahi kalepatan tumrap negari Ngastina awit Tigang Candra kawontenan rikalenggan sakmenika teka kula mboten mangertosi kawontenan negari Ngastina aduh nggih kula nyuwun pangapunten lole kaget penggalih kula anak Prabu sareng katuke dawuh bilih negari Ngastina ketaman Pagebluk kula nuwun sewu menapa jengantika mboten nimbali dumateng pisawanipun ingkang Bobeng Sukalima nyatanipun menawi Prabu Winasih 1000 sukata kinarya nambak karing praja sampun mawantu bantu kula timbali wonten gagar wigar tanantuk karya datan wonten ingkang saged damel srana waluyaning praja negari Ngastina lajeng menawi samangke badhe kados pundi kawontenanipun negari Ngastina menawi kula nimbali dumateng jengantika Kang Bobo Primanduruning Sukalima syukur dimbe sampean diremehke ora apa-apa kula ki wong bebas mboten napa-napa ning atase kula wong jero kok kula ora dinggo mboten masalah ingkang baken sedaya menika saged damel sarana pengarem-areming paduka anak Prabu Duryudana mboten napa-napa mboten kula lebokke teng penggalih kok nggih kula lebokke teng kulkas ben anyep kula nyuwun pangapunten awit kula mboten ngrawuhaken jengantika mboten napa-napa wong nyatanipun wonten ing sanggar utawi wonten ing pertapan kula menika kathah
kegiatan kathah kewajiban kula kedah caos piwulan dumateng sangyaning para cantrik-cantrik kula para siswa sekalima. Sakmenika pendaftaran enggal tahun menika. Mekaten. Nggih. Mila badhe sekolah utawi masuk utawi mlebet wonten ing balai pawiyatan kula aturi sowan wonten ing Sukalima. Kakang Durna ki malah sok apa ra senengane ra. Paman wonten timbalan kene. Nanging mrikun sampun kantos kadhati kajuran prampa dhumateng panjenengan Paman Pati Aris Kuni. Menawa diri Bapak Durna. Mboten pun mangga. Awit kula ugi sampun pikantuk wisesaning Jawata utawi kula sampun pikantuk wangsit utawi pitedah saking pangwasaning Dat Kamurwing Dat. Nggih syukur pinanggi sewu. Wondene paduka anak Prabu Duryudana sampun pikantuk pangsit. Wangsit. Wangsiting Jawata. Udu pangsit senes. Sampun pikantuk wangsiting saking pangwasaning Dat Kamurwing Dat. Syukur pinanggi sewu nggih. Syukur alhamdulillah. Jawata paring dawuh lan paring sabda dhumateng Ingkang Putra bilih negari Ngastina saged waluya nirmala tembah jati tembah mulya menawi sepisan dipun tumbali pusaka Nenggala kaliyan Alugara lan ingkang kalih tinenggan Semar Badranaya mboten ketang namung sak telung kedheping peninggal. Mila wonten ing mriki menika kula nedya ngrembak babagan menika kula nedya tetarusan gandeng para Jawata ingkang paring sabda kaliyan ingkang putra Duryudana tartentu menika mangke boten badhe sisip boten badhe kelentu anggen kula pados srana utawi anggen kula melampahi srana menika Paman Pati Aris Kuni kados pundi menawi jeng andika nampi aturipun ingkang putra ing Ngastina menapa menika leres lan kados pundi anggen paduka tuwin kawula badhe nglampahi syarat srana menika Paman. Inggih nek kula kok nderek kemawon jalaran sepisan Kiai Nenggala lan Kiai Alugara menika pancen sekti kalintang jayaning perang menika pusaka kadewatan menika mboten bahen-bahen lungger menika ageng dayanipun menawi dipun pendhem utawi dipun tumbalaken wonten negari Ngastina ing sakmangke tartentu saged damel srana waluyaning praja negari Ngastina awit kula nuwun sewu amit sewu Kyai Nenggala lan Alugara menika digdaya awit setunggal jawabipun menawi len jawab Kyai Nenggala menika kanggo mateni wong tartentu ugi saged mejahi dhumateng sinten ingkang badhe dipun tuju nanging menawi Kyai Nenggala lan Alugara menika dipun jawab damel srana waluyaning praja sinaosa kadidene dipun tamakaken wonten dadanipun salah satunggiling titah menawi dipun jawab supados damel waluyaning titah menika kala wau tartentu Kyai Nenggala lan Kyai Alugara saged damel srana waluyaning salah satunggiling tiyang menika kala wau. Angka kalih Kyai Semar Badranaya menika leres menika estu menika sae menawi Kakang Semar Badranaya lenggah wonten negari Ngastina mboten ketang namung tigang kedheping peninggal. Kula nuwun sewu. Sinaosa Kakang Badranaya menika sami mangertosi kathah ingkang priksa bilih Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka menika namung kula nuwun sewu namung derajate ngaceplik namung Panakawan ngibaratipun wong loro sak udon telu sak urupan nanging menika ageng dayanipun nyatanipun negari Ngamarta tinenggan dening Kakang Semar Badranaya engga sepriki dereng nate ketaman welaing Jawata tur melih sampun kodrat lan jagat sampun mesthekaken lan sampun sami priksa bilih Kakang Semar Badranaya menika titising Sanghyang Bathara Ismaya mila mboten mokal menawi dayanipun ageng tumrap negari Ngamarta lan para Pandhawa. Mila kula mboten tidha-tidha malih menawi jeng andika
antuk mangsit saking Sangya para Jawata bilih srana malyaning praja negaring Astina dipun tumbali dening Kyai Nenggala lan dipun tenggani dening Kyai Semar Badranaya. Nek kula mboten sarujuk. Nek kula mboten sarujuk. Liripun kados pundi? Iki namung pendapat kula lho, Nger. Kula mboten sarujuk. Kula mboten sarujuk. Sepisan menawi badhe nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalian Kyai Alugara marang ngersanipun anak Prabu Baladewa menika tartentu ki dipun paringaken. Ning le nempung uga kudu beda karo le ngecakne. Lha dipun kados pundi? Awit menawi samangke ngantos anak Prabu Baladewa mangertosi bilih Kyai Nenggala lan Kyai Alugara menika badhe dipun pendhem, badhe dipun damel tumbal. Apa menika resiko. Awit malah dipun tumbalaken menika agengipun mentok-mentoke dipun pendhem. Menika mangke anak Prabu Baladewa badhe pisah kalian Kyai Nenggala lan Alugara, malah ing sak mangke damel srana ringkipun anak Prabu Duryudana utawi anak Prabu Baladewa ing Mandura. Menggih yen to Kang. Pripun? Menapa malah mboten sampean niku malah sok kepengin gawe cintrakaning anak Prabu Baladewa? Wah mboten. Panjenengan pun kleru. Anak Prabu Duryudana utawi anak Prabu Baladewa menika aduh kleru wae to iki asem. Anak Prabu Baladewa menika dayanipun namung wonten ning Kyai Nenggala kalian Kyai Alugara. Menawi ngantos pisah kalian Kyai Nenggala lan Kyai Alugara tartentu prasasat pepes Bayu Kang Tapis mboten gadhahi pangarep-arep menapa-menapa melih. Wo ngoten nggih. Mila menawi daratur kula nyilih Kyai Nenggala lan Alugara menika resiko tumrap kawula Ngastina lan paduka anak Prabu Duryudana sebab nganti ngertos dinggo tumbal engko ngamuk. Oh, manus-manus cecelanat sukutaning panen blinanan. Setraya li binatang September, Oktober, November, Januari, Februari. Menika resiko tumrap negari Ngastina. Inggih. Angka kalih Serana kaliyan praja negari Ngastina kula ugi mboten sarujuk sebab Semar menika glilip tumraping para Kurawa. Menapa panjenengan anak Prabu Duryudana mboten mangertosi bilih panjenengan sampun wungsal wangsul merambah kaping-kaping badhe kepengin damel srana ringkipun Pandhawa tumuli Pandhawa saged dipun pejahi. Emun mboten? Nggih. Lah, kula nuwun sewu, dayaning Pandhawa menika sepisan wonten Semar Badranaya angka kalih wonten Nata Ndarawati. Menika. Menapa panjenengan mboten emut? Panjenengan kalian kula menika sampun wungsal wangsul damel karti sampeka nedya damel ringking Pandhawa. Wonten sak mangke dereng wonten ingkang hasil saged mejahi dumateng para Pandhawa malah sakniki Pandhawa saya kuncara saya anjing bawana niku nanging menapa mboten saenipun bilih Kakang Semar dipun suwuni rawuh wonten negari Ngastina dipun damel utawi supados momong sajaring para Kurawa lan kawula Ngastina menawi sampun waluya negari Ngastina kawontenanipun samangke dipun kudraken wangsul malih wonten Karang Kadempel utawi negari Ngamarta. Lah menika ugi sae. Ning menawi niki menurut kula lho niki menurut kula. Niki pamanggih kula, iga pamrayogi kula. Iku partikel. Menapa mboten langkung sae kok sae. Menapa mboten langkung sae? Menawi Kakang Semar Badranaya menika dipun suwuni rawuh wonten negari Ngastina. Dipun kon ngemong Kurawa, kon ngemong kawula sak Ngastina. Kula sarujuk. Kula niku sarujuk. Nanging sing kula mboten sarujuki menika bar Ngastina mari saka Taman Pagebluk lah kok Semar dibalekke. Wah menika sampun ngantos kelampahan. Liripun kados pundi? Lire kepiye Kakang Durna? Apike Semar dibeleh wae. Lho kok ngono? Nggih. Sirahe Semar nggih. Digawe patung ning alun-alun negara Ngastina. Disunduki, ditancepke ning tengah-tengah alun-alun negara Ngastina, digawe monumen. Daginge Semar dienggo tambul wong-wong Ngastina. Dienggo lawuh, dimasak, dienggo tedaning para Kurawa. Menika
Sarujuk menapa mboten? Awit kula nuwun sewu, menawi samangke Semar ngantos mati, Semar ngantos mboten wonten Pandhawa ringkih. Pandhawa ringkih. Pandhawa tartentu Pandhawa sedih menawi ngertos kantane Semar dadi sadis kaya ngoten niku, tragis kematianipun Semar. Pandhawa sedih. Sedih kembanging wong lara, lara kembanging wong mati. Angel mijet wong ngranti, suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dumateng para Pandhawa. Nggih, sampean kok jenius. Jenius. Kula S1. Oh nggih. Nggih. Pripun anak Prabu? Kula sarujuk nggih pawon. Malah kedah kados mekaten kawontenanipun. Tulis samangke Pamandarya Wonten timbalan. dipun kepiyaken barisaning para Kurawa. Ning mengke riyen. Nek niki mengke nganti kelakon Semar dibeleh. Sirahe digawe monumen teng alun-alun Ngastina. Nek arep mateni Pandhawa pancen estu sedih kelangan Semar. Nggih. Ning Pandhawa isih duwe nata Ndarawati. Sisandene. Anak Prabu Kresna digule utawa disate. Malah kok aneh-aneh wae. Ora baen-baen kae Nalendra Titis Wisnu kae duwe kaca maesan. Aku duwe cermin pecah. Nek meng kaca wae aku duwe, kaca aku duwe. Sok tanggo ngaca, men sadar diri. Nek aku ki elek. Elek digelemi widodari arep wujute jaran. Hus. Sampeyan ki kaya apa? Pripun sarujuk mboten? Menawi badhe tamel srana nata Ndarawati menika kula nuwun sewu, nata Ndarawati menika mboten lair batas anggenipun ngayomi dumateng para Pandhawa. Berapa estu? Estu kula menika saged maca batin. Kula menika gadah kamus penerjemah nata Ndarawati. Pun pokoke bab nata Ndarawati mengki ajeng ngrepoti mang pasrahke kula. Oh, pun kula beleh. Sirahe kula damel tengkleng. Daging kula damel sate, arepa ireng, sinaosa ireng, cemani, mboten masalah. Oh, sing penting teng awak anget-anget. Kartomarma setuju? Sarujuk. Nah, rak ngono kuwi. Mugi kula tumbas ingkang kathah kaliyan rencang-rencang. Apa? Menapa kersa panjenengan? Oh, ya wis. Aja sing pahit-pahit. Mboten. Sing lenes-lenes wae rasane. Ih, sendika. Budurna. Wonten timbalan. Paling sapanggi kepasang yudha katuju ing inu gandeng panjenengan paduka bapa depan turu gadhahi go pamrayoga ingkang saestu sae sanget panjenengan kula aturi sepados sowan wonten negaring Mandura. Leripun kados pundi? Ngupadi utawi nyuwun ngambil pusaka Kyanenggara lan Alugara. Kula lamun matur niku resiko. Niku resiko. Resiko menika menapa? Duh, apa ya bahasa Jawane apa ya resiko kuwi? Sampeyan ku gawe ukara kok ora iso ngartekke lho senengane ora. Resiko menika abot sanggane, tulak sarik. Nah, niku walate abot tumrap negara Ngastina. Wis to diakal wae to. Kasil-kasil Semar dibeleh. Oh, nggih, siap. Nggih, kesanipun terus pundi? Nyuwun ngambil pusaka Kyanenggara lan Alugara. Nggih. Mboten kesanipun Koko Prabu Baladewa. Nggih, menawi ngaten kula nyuwun pamit matur pasilan dinten sak menika, Anak Prabu. Sigra kang Balada wingal kacampa sanyong ngadali. Lerat tadet wilating kata dan nyangkung mangun sang niti minjang sang aji micil ladi nyong dali wos terus dasra wilangga kaya buta singa mrekil pasti jangga dendanya mangambak baya menawi samangke kados mekaten kula nedya ta samapta ing gati sawe gaing diri badhe sawan ngersanipun Anak Prabu Baladewa. Nggih, ngatos-atos. Pangestu
saestu panjenengan Prabu Jaka Pitra ingkang sanget kula suwun. Neraken Jengkar Paduka tindak Paduka mugi tansah manggih rahayu wilujeng. Hayu sing geder. Mugi tansah manggih setya rahayu laksana. Neraken Jengkar Paduka Nyuwun pamit karo anak Prabu Duryudana. katos sampun kados lari alit. Pamandarya Wonten timbalane ngadhawuh. menika kula sawang kathah kawula ngestina sing katingal remen nderekaken tindhaipun Bawa Durna dujuge tansah geleme dewi Kanjengipun. Selama kawula ngestina tesih remen penggalihe sakploke Kakang Durna. Kewantone Kakang Durna isih kalu mangan sega, kula tesih tenang. Kula tesih tentrem menggalih kula. Yayi Prabu, wonten balan menapa dipun keparengaken kula matur marang Rasa Jengandika. badhe paring dawuh menapa Kakang Prabu Karna. Kula nuwun sewu. Tindhahipun Bapa Durna tumuju wonten negaring Mandura menika menapa mboten langkung sae. Menawi dipun dherekaken dening para Sata Kurawa. Kula mesakaken Bapa Durna gelik-gelik tindakan piyambak. Menawi dipun keparengaken kula nedya ngandhi Kurawa satus sacaipun nedya kula kepiyakaken tumuju wonten negaring Mandura. Mriku langkung sae. Paman Wonten timbalan. kula suwun supados ngawat-awati lampahipun tindhahipun Bawa Durna. Sendika ngestaken dawuh. Dimas Kartomarma. Wonten balan. Kadhe kaya srana kewajiban maneh budhal kang padha siba. Ingsun nedya kundur kedaton. Nono ngestaken dawuh margyun pamit mantel wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma lan ngandya Sang Hyang Surya kinarya amadhangi lakumu. Anggonmu budhalke saking kawula sak negara Ngastina. Dimas Kartomarma.